Rodok mlebu barang do. Mriko, Mas. Eyang Putri dan Perso. Karena
punten nggih Pak Haji, ingkang daken menika judulipun enten laline ngoten nggih. Alhamdulillah. Pak Haji manut kok Mas. Nggih, Pak Haji menika ingkang hamengku gati. Oh ngoten. Wo dawuh kudu di sembadani. Ayo bareng ke ben menuk. Ben bareng ke. Penak ora minuk. Wes saking penak ayo. Yuk. Jan-jan le.